10 tambah 6 iso 17. Yo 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 yo. Kok iso? Tangi turu. Tunggu kabar. 10 tambah 6 iso 17. Beh. Matematika aku ki apa ya kleru mbiyen aku sekolah. Bukannya 10 tambah 6 iku 16. Kok iso 17? Apa 16 ki 1 tambah 6 ditambahne meneh ben iso 17. Soalnya anakku kok 10 tambah 6 piro, Pak? 17 le.